Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Keri keri keri. Aku lo lali lek sum. Malah turu awan batinku areng ngevlog wong-wong. Iki lho pemasake cah iki jenenge Bulek Wareng. Kembok sum. Apa to, Nek? Hah? Tak lebokne YouTube. Lah nggon kuwi nek apa jenenge tahun barunan ngene iki acarane. Oke. Jadi RT mengadakan makan-makan. Iya. Biyo. Kuwi nawar yo ngono kuwi. Perang tanding. Yo. Badanku nek mben ke brokan kuwi to. Wingke makane arek misah. Ya ngatasi. Iki panggange cahe. Weh, piro iki? 5. 6. Tok singgahno. Lha kok nek kurang. Iku lope cah. Wah, akeh cah. Dadi ngono kuwi nek nek apa iki? 17-an bareng acarane yang niki slametan. Iki segone. Segone. Kimi jangan ya ta. 7:30 ya. Kok slametane. Iya nunggu anu Yayan karo Yasmin ku lak rono ndang di depan no. Golek wifi. Gak krungu. Nah, iki diulet cah iki. To. Jadi RT ku ki sayuk cah. Nek acara 17-an bareng yo ngenekno lomba dhewe. Apa nih? Kudu utamakno sing nang kene ae sik, ngono lho. Dadi oleh adepan kabeh sing nang kene. Nek dene turah lagi bungkusno sing nang omah. Jadi cah-cah sing nang kene iki wis iso ngedep kabeh ngono. Paling cah cilik-cilik yo nyang kabeh. Kudu buntel orang ngono. Nek kurang iki kayak kurupe iki digulung nek. Iki maksude anu lek sum bumbune kadung diutek-utek. Terus kalau Sambele. Apa enggak enak. Makane ambile wis saiki. Yang penting separuh nek cah-cah iki wis kedumen ngene lho. Padahal dek dalu anu nek mondok ning Iya. ana pamit kule. Kae ngono to. Cah berbendo sing nyanyi ke. Ngene jerene Yetno ngene. Kilo neng lagune wis pamit mulih wong arep mulih ngono. Lah padahal kalau ditutup, lah dipenutup tak delok jam. Lah wong udan ket jam piro ke? Aku kan nitik sore ya jare Pak E. Lah arek ngokon mulai cah berbendo iki. Wong ngenteni kancane, ngenteni cah edok kerja ning pabrik ngono lho. Kae wangi bawang ke. Wangi bawang. Sabra. Ya mriki, monggo. Niki lho wis padha teko kae lho. Gayuhe teko tak kon gelar kloso. Lah ndi kanak-kanak? Ki lho Mbak Jihan, Dik. Ujur ning ndi yo? Ora Jawa. Cah. Acarane 7:30 lho. Ki deloken to masalah. Engko lak yo gak sedo ndelok mercon.
Mercone gak oleh. Ki kabeh ki ra oleh ngonekne mercon. Bakul mercon ora oleh. Kis padha teko cah. Nunggoni Pak Modene mung jek acara ning kantor desa rapat. Cilik-cilik lang kabeh ngantuk. Ki arep tanduk. Gak wong lanang. Oh mati neh lampune dindum wong edok wae ndek ben makmuk. Andem cah. Bismillah. Kilo cah. Andem cah. Sampean wis gorong Deni. Wis. Apa? Apa? Timune kayak ora tekan. Timun. Endi to? Sapa mangan timun? Sapa? Kerupuk iki. Lah, Ora tuku timun. Aku tak bener-bener kok. Tiwas ra kepangan. Kerupuk. Nalor papat. Lali. Padang cah. Loro. alah gua aku mangan koyo mangan tak budal-budal. Iya tak tene. Wis. Wis dicikok nih. Ayo aku ngalor ya. Nah, jadi koyo ngono kuwi lur. Ki aku wis mantuk. Soale apa? Farel ngajak ning alon-alon cah. Kan aku mulai. Ya mau gak iso ngrecord full, lah soalnya piye wong ngonekne lagu kena hak cipta. Tang dedet nom-noman opo? Jadi cak nalon-nalon secilik ngajak mulih. Ayo nih alon-alon. Ayo. Kuwi apa? Lelaki sik mau tekan. Nah, iki lho aku arep apa iki terus lanjut ning alon-alon delok suasana keramaian jopo itu. Yo sekali-sekali healing antere ki ya wegah tutupno. Piye wong wae wong rame lho jane. Wis ngenteni tanduk selamatan molor. Wis kebiasaane wong plus 62 ngono kuwi. Ra tepak blas. Tapi tahun iki anu ta, rodok gak ruwame. Mergo apa? Kan yo akeh bencana lah. Pemerintah wing gawe aturan gak oleh merconan. Jadi ora nek pesta kembang api cah. Sebagai tanda penghormatan wong-wong sing menghadapi bencana kuwi lho. Alah wong akeh kontol. Andang ayo kok malah HP mundi. Ante beda iku. Gak gowo. Nggo mecucu ae pura. Enak terus ora. Yo renek oh. Nggo jaket. Ngono wae lho. Apa-apa mulek kaya telek dus. Biasane rame cah. Rame, tapi ki yo enak acara ning alon-alon kok tak spilno ngono. Jarene ki yo ket sore tari-tarian. Kambe arep
bersolawat jari kita tapi yo Mbah. Kita akhiri dhisik vlogku, tak terus ning ngono, oke? Tak jajan yo dijadi. Wegah kowe ra melok ya ora mangan ngono. Pokoke iki sisteme gak melu ya gak mangan. Wes ngono tok ramimu. Ya wis letak. Gak salin. Gue lapor sekali. Oke lor, kita apa jenenge tak meluncur dulu ke alun-alun. Tunggu keseruannya di sana.